Ketika kiyambak, nyun sewu, pengin sampurna anggenipun ngedusi jenazah, memandikan mayit, kalau hanya sekedar untuk ngalap cekap kemawon, hanya sebatas gugur kewajibane, iku awake mayit cukup diratani nganggo banyu atau badannya si mayit cukup diratakan dengan air. Tapi Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakatillah wa syafaati Rasulillah wa ijabati muslimin. لله وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, amma ba'd. Alhamdulillah, pada malam ini kita alhamdulillah atas taufik, hidayah dan ma'unah, malam ini kita bisa hadir di majelis ini. Dan alhamdulillah juga malam ini kita ngaji dengan cara yang berbeda. Ngajinya dengan cara yang berbeda. Saya koman, saya nderek sama adminnya, sama Mas Dani, sama bosnya Citra Media, saya yo manut lah. Saya disuruh pakai laptop, wis teko nderek iki Mas Dani iki. Wis teko manut saya. Ngelegake. Kata Pak Likin, bosnya Citra Media, bosnya Mas Dani itu, admin dari kita sendiri, zamannya udah beda, Mas. Jadi kita istilahnya memanfaatkan sosmed yang kemarin mungkin cuma wis teko damparan, wis rasah nggawa laptop, rasah nggawa apa-apa. Tapi untuk malam ini kita perdana ngaji pakai laptop. Kadang-kadang diguyu karo Mas Rohman, kalau diguyu-guyu. Kita perdana. Alhamdulillah, semoga apa yang kita punya, aset Majelis Ngopi Noti ini, khususnya aset dalam hal peralatan media, mungkin-mungkin manfaat barokah fid wa dunya hatal akhirah. Dan semoga kita kedepannya bukan hanya cuma punya ini, bukan hanya sekedar punya laptop, handycam dan mic yang sedikit ini, bahkan salon-salon yang kecil seperti ini. Mungkin kedepannya mungkin ada tambah Allahumma amin. Mungkin ada tumbas kamera yang kemarin kita bawa itu toh, mungkin bukan cuma punya satu kameranya ingkang ageng loh, yang beli berapa Mas kemarin itu 20 jutaan ya? 20 jutaan. Kedepannya mungkin bukan hanya cuma satu, bisa 2, 3 dan Seterusnya. Allahumma amin. Untuk apa? Ketika ada tetangga atau siapa butuh, ayolah kita pinjamkan biar berkah. Siapa tahu ada teman kita majelis ngopi niti ini, ngopi noti, ada yang mau menikah. Kameramennya siap. Iya, Mas Dani. Nah, tapi ini karo konco yo aja wani piro. Ngoten, Mas Roman. Nah, ini nek undang Mas Dani nyuting itu sekeco, Mas Roman. Kenapa kok sekeco? Ngerokok tidak, ngopi tidak. Tapi nek dibungkus gelem. Ayo isi payah kon niku. Gitu. Jadi ketika kita nyuwun sewu, saya mohon dengan teman-teman semuanya, ketika besok menikah tidak usah nyuwun sewu. Napa jenengane, ngundang tukang video syuting Jawi tidak usah. Ya daripada buat nyewa yang lain, kita sendiri punya kok, ngapain? Eman-eman duitnya nyewa 1.500.000 buat nyewa setiap event itu paling tidak kan 1.500.000 ya, Mas Dani, ya. Nah, daripada kita nyewa 1.500 proses sana, ya wis golek dhewe. Kameramennya Mas Dani, wah, sing penting rokok kopi dibungkus ke Bali. Ya, Mas Dani, nggih. Nggih, mawon. Nggih mawon. Alhamdulillah, semoga berkah. Berkah semuanya. Ngoten nggih. Dan terima kasih buat teman-teman semuanya yang tadi sudah dari habis duhur sampai habis maghrib dan membantu untuk masang peralatan ini. Tunggu dinungo, mugi-mugi tambah lancar, tambah sehat, tambah lancari, tambah sabari. Allahumma amin. Sholawat beserta salam marilah kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana beliau adalah satu-satunya Nabi yang senantiasa kita damba-dambakan syafaatnya. Mugi-mugi kanthi barokah istiqomahan kita dalam hal untuk menuntut ilmu. Semoga kita termasuk umatnya Rasulullah yang senantiasa dirindukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk malam ini kita mengkaji bareng-bareng tentang bagaimana caranya memandikan jenazah atau memandikan mayit. Soalnya kadang gini, Pak Hari. Mungkin di antara kita kadang ada salah satu di antara kita ketika saudara ataupun siapapun yang meninggal niku nyuwun sewu. Kadang diminta pertolongan, disuwuni tulung kapure nyuceni mayit utawi mandiin jenazah. Kadang ada yang berpikiran, "Aku ora bisa." Bahkan wonten melih, "Aku ora wani, engko nek mayite mletik piye?" ngono. Kadang ada seperti itu. "Aku kuatir engko nek ngedusi jenazah, ngedusi mayit, lelek kok mayite pas tak kosok-kosok lelek melek." Soalnya ada, saya punya teman yang sewu, bisa dikatakan coro teng kampung pun mastani kaum, bahasa gaule Arabe mudin. Ketika diminta tolong oleh warga kapure nyuceni jenazah, karena kebetulan di keluarga yang qabil musibah itu boten wonten ingkang merasa tidak bisa, minta sama Pak Mudin. Nah, teman saya yang baru pulang dari pesantren, kebetulan pas liburan, disuwuni tulung kapure derek nyuceni jenazah. Dan kebetulan juga di kampung itu hanya teman saya lah yang nyantri. Nah, niku nyuwun sewu. Qabilul musibah niku rawuh teng rencang dalem. Kapure derek nyuceni jenazah. Jawabane nopo? "Dingapunten, dingapunten. Kula niku menawi kalih mayit ajrih." Alasane ajrih. Lah kok ajrih terus pundi? Karena bocah niku lucu. Alasannya ajrih. Padahal nyuwun sewu. Begitu matur ajrih, nah piyambak itu telepon kula. Kebetulan dia bukan. Beliau bukan satu pesantren dengan saya. Telepon saya, dah pondok bahasanya kan Kang. Kang, aku itu mau tonggoku ki ana wong mati. Lah aku kon ngedusi jenazah. Jawabku yo teko aku wedi ngono wae. Padahal asline ora wedi, ning aku ora bisa. Kebetulan itu teman saya itu mondoknya waktu itu baru 2 tahun. Coro babagan ngurusi jenazah di Safinah itu sudah ada. Tapi ketika detailnya nanti ketika sudah mengaji tentang Fathul Gharib, Fathul Mu'in, dan lain sebagainya. Tapi ketika ngaos, sewu, ngaos Safinatun Najah, ketika kok bakdo ngaos terus kita praktek, entah itu prakteknya sekedar memakai boneka atau bantal guling dan sebagainya, niku istune nggih pun ratis pun saged. Tapi kebetulan teman saya itu, nyuwun sewu, pun jijian. Nah, niku lho. Nek tiyang jijian niku kadang sok ngoten niku. Semerep mayit, semerep piyantun pun hafal. Wonten mboten ya? Wonten. Saya pun gitu, Mas. Saya sendiri ketika ada orang meninggal kok delalahnya saya ikut memandikan jenazah. Begitu. Dereng dimandiin maupun lah. Ketika saya nyegeri dong guntingi rasukane, ketika mau dilepaskan kadang mesakaken. Utawi mboten mesakaken, delalah ngagem kaos ingkang sesek. Otomatis kita gunting. Ya ndak? Kita gunting ya saya kula sumur ngoten niku mesti au au au. Ketika sudah dimasukkan ke tempat tempat mandi seperti juga sama juga. Nyuwun sewu, begitu pun dilebetke kantung, namung nyuwun sewu teng riku enten ingkang badhe nderek nyuceni, katakanlah putra wayah nggih kula. Ajeng ngosoki, ajeng ngosoki pun ha oh ha oh. Lah malih dugi, nyuwun sewu, ngresiki dubure iku, wah, tambah jane tak kali putra wayahe sing tak ken ngresiki. Kan dujuli ngeten ngeten. Aku lho ha ha. Tapi bagaimanapun caranya, walaupun kita jijik, apalagi niku nyuwun sewu adalah orang tua kita atau saudara kita atau siapapun, tetap namine putra wayah, ayolah kita birrul walidain. Walaupun hanya sekedar memandikan jenazah. Jangan memakai alasan yang ini itu. Gini mboten? Wong tuane kiambak niku lho. Kita dari bayi sinten sing ngedusi mboten, Mbak Ibu? Ibu ini jijikan mboten? Mboten. Dari dini dicawi sampai umur 2 tahun, 3 tahun, bahkan 4 tahun itu tadi dicawi gitu mboten. Si Kaisa, Kaisa itu 6 tahun besok Mei, sampai sekarang itu bawi masih dicawi. Kadang di mbak-mbak, mbak pondok, mbak wedo nggih kula. Nah, orang tua kita pun tidak merasa jijik kali anak, tapi kadang anak ketika orang tua sakit, orang tua ada yang dirasakan, entah itu gerah, napa ngantos sedo, nyuwun sewu. Kadang anak ngrumangsa jijik. Nggih napa mboten? Nah, rasa birrul walidain kita terhadap orang tua bagaimana? Padahal niku tiyang sepuh piyambak. Nggih napa mboten? Ada ndak kadang yang merasa jijik dengan orang tua yang mana ketika orang tua itu lagi sakit? Enten mboten? Banyak. Nah, ayolah kita belajar untuk birrul walidain. Sering saya sampaikan, birrul walidain itu bermacam-macam. Bukan kok birrul walidain yang kelihatan masalah materi itu, tidak. Gini betul. Justru birrul walidain niku, nyuwun sewu, pripun carane adewe le ngebot bekti kali wong tua. Napa niku salah setunggal? Contoh, sering dituweni, sering disuwani, ketika masih sugeng sering disuwani, ketika sudah meninggal disowani teng salehan. Nah, ketika hidup pun tiyang sepuh tasih sugeng niku estune bukan kok mengharapkan anak datang atau kita datang itu membawa yang namanya cangkingan. Tapi tiyang sepuh itu sangat-sangat suka ketika putra wayah datang dalam keadaan sehat. Gimana betul? Nah, Walaupun toh kadang, nyuwun sewu, kiambak direwangi pripun carane golek opo rampe arep pados kagem pados oleh-oleh diaturke tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Tapi tiyang sepuh ini justru aslinya yang diharapkan bukan itu. Tapi walaupun toh kadang ada yang nyuwun, oh, aduh rene delok wong tuwa tegel ora nggo apa-apa. Kadang nggak ada, tapi kita maklumi. Nggih napa mboten? Sakniki nyuwun sewu. Kita itu sebagai anak tidak mungkin bisa membalas budi orang tua, tidak mungkin bisa. Saya kalau ingat dosa-dosa saya terhadap ibu saya, naudzubillah. Jujur, kula niku mungkin jadi katakan anak yang paling banyak dosanya terhadap orang tua saya, khususnya ibu. Kadang-kadang anak niku, nyuwun sewu, nek karo bapakne ora wani, nek karo ibuke do wani. Nggih mboten, Pak? Nek kali bapaknya dipun deliki wani. Tapi ketika sama ibu, naudzubillah. Kadang ibu ngendika napa malah ditantang. Ya saya sendiri seperti itu, ya Allah. Semoga-moga dosa kita terhadap orang tua diampuni. Allahumma. Kadang saya ingat itu, ya Allah, pengen nangis, Pak. Saya itu merasa anak yang paling banyak dosa terhadap orang tua, terlebih ibu saya. Semoga-moga dingapunten nggih. Dingapunten. Saya nek ingat itu, ya Allah, masa-masa dulu, ya Allah. Pripun kadang wong tua pengen ngeten, kiambak tidak sesuai apa yang diharapkan orang tua gitu loh. Nah, makanya ayolah, mumpung orang tua kita masih sugeng, masih hidup, ayolah birrul walidain. Sak mampune ki apa. Nah, khususnya Mas Anwar yang orang tuanya jauh di Lampung sana. Bapak Ibu masih hidup ya, Mas? Ibu tinggal. Tinggal ibu. Ini didoakan. Bapak setiap pada sholat didoakan. Ibu yang masih sugeng itu didongake. Syukur-syukur setiap sujud terakhir waktu kita sholat dongake tiyang sepuh kita. Allahumma ighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ketika kita sujud terakhir setelah membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tiga kali ditambah Allahumma ighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Saged dipun tambah. Tambahin apa? Ingkang tasih tolabul ilmi seperti Mas Dani dan ya teman-teman yang belum menikah, ditambahi Allahumma faqihna fiddin wa 'allimni ta'wil wa atinil ilma wal hikmata wal maziyah waj'alni minar rasyidin. Lah, ingkang sampun kagungan putra donga rabbi habli minas sholihin. Utawi donga yang lain, pengen rezeki kata Allahumma aktsir amwali amwalan mubarakan. Dongone ketika memakai lisan, bil lisan niku harus memakai bahasa Arab. Tapi ketika kok kita tidak bisa bahasa Arab, boleh pakai bahasa selain Arab, tapi dengan catatan harus di hati. Karena ketika sholat, sewu, sholat niku kedah ngagem basa Arab. Lha Mas Dani nggih, cara Mas Dani kok sholat Allah, Allah Moho Agung. Kenging mboten, Mas Dani? Mboten. Mboten. Terus mulai Allah, terus mangke maca, nyuwun sewu, Subhana Rabbil Azim, ini jenengan begitu kita rukuk lima Subhana Rabbil Azim di basa Jawa kanthi moho suci Pangeran ingsun. Angsal mboten? Mboten. Mboten angsal. Subhana Rabbil Azimi wa bihamdi, tetep ngagem basa Arab gitu loh. Mugi-mugi apa yang saya sampaikan barusan boten dadosaken kita termasuk apa nggih, anak yang benar-benar bisa berbakti terhadap orang tua, khususipun kalian ibu, karena al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu ada di bawah telapak kaki. Nah, maksudnya niku mboten kok nyuwun sewu telapak ibu tinggi diinceng terus dilaru ya mboten. Kadang-kadang saya geli juga melihat status ataupun konten-konten sing sok lucu-lucu niku to. Oh, surga niku ternyata nang ngisore dramakane mbok e. Wah, mantuk kesak gitu. Pulang sampai rumah ibuke kon jagong neng nih kursi. Bu, legarin Bu, sukune dicepeng gitu. Wah, samparane dlamakane diinceng-jeng Bu. Ajarene surgane nang ngisore dlamane ibu aku ora ketok anane kok malah gur kapal. Nah. Mugi-mugi estu-estu akan membukakan pintu hidayah buat kita. Semoga kita termasuk orang-orang yang selalu bektos kalih tiyang sepuh. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Malam ini kita kaji tentang bagaimana caranya memandikan jenazah yang secara syar'i, secara fiqhiyah itu seperti apa? Secara fikih memandikan jenazah itu seperti apa? Apa gur cukup to tak grujuk? Apa nek semisal nyuwun sewu ada orang meninggal dalale mati nyuwun sewu sedone karena kerem, apakah nyuwun sewu nek wis kerem wis kelebus kabeh terus wis rasah didusi atau gimana? Karena kadang ada orang yang bertanya-tanya, ketika ada orang meninggal, meninggalnya adalah kecemplung neng sumur. Menawi mboten kecemplung adalah nyuwun sewu kerem neng laut utawa keli wonten lepen. Itu masih wajib dimandikan ndak? Padahal nyuwun sewu niku sampun kelebus. Masih wajib dimandikan tidak? Wajib. Wajib. Lah kok wajib? Lah iya wong dekne niat nyemplung ning sumur ora niat. Kecuali ya aku arep mati iki ketok iki. Yo tidak, walaupun pun teles kebas, lek kelebus mergo meninggal karena nyuwun sewu kecemplung sumur dan lain sebagainya, kerem dan sebagainya, ya tetap berkewajiban dimandi. Karena ada nyuwun sewu. Tadi saya nyuwun sewu jenengan sami kondur wau, saya ada yang WA ke saya. WA-nya gini, Pak Yai kemarin kan panjenengan menerangkan tentang upakara jenazah. Lah sak menika nyuwun sewu menawi wonten piyantun seda, menawi wonten ingkang piyantun seda niku kok kecemplung sumur, niku tasih wajib dimandiin napa mboten? Nah, dalem jawab ya geli. Nah, kita tetap wajib di walaupun toh dalam keadaan kerem cara kasare nyuwun sewu le nyemplung ning sumur ngasih 3 dina wis teles kepes to niku. Awake ya mun mlempung to 3 dina iki iki. Ya tetep ketika sudah dinaikkan ke daratan dan sebagainya niku tetep wajib didusi, wajib dimandi. Ya Mas Dani ya. Mugi-mugi keluarga kita sewu cara Allah ngersakaken sedo nggih mugi-mugi dipun paringi sedo ingkang gampil husnul khotimah. Syukur-syukur waget ketunggal. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggaris bagi musannaf iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun aqallul ghusli utawi luwe kidik-kidike adus. Aqallul ghusli utawi luwe kidik-kidike adus iku ta'mimu badanihi, meratani badane mayit. Meratani bil ma'i kelawan nganggo banyu. Meratani bil ma'i kelawan nganggo banyu. Niki. Terus memandikan jenazah itu Ada kalanya mandi yang benar-benar lebih sempurna. Tapi ada kalanya yang cukup. Maksudnya nopo? Kidik-kidike mandi berarti cukup oleh adus ki, cukup ngene iki kena. Seperti halnya kita mandi. Mandi nek ketok arep ketemu pacare, wah, le mandi, nyun sewu, khususnya Mas Rohman sing seneng dandan. Ketoke gitu. Karo Mas Ayi gitu. Gitu. Nek mandi, kiamat nek ketok-ketok, nyun sewu, nek arep adus lala, lek adus, wah, iki dina Minggu e. Libur le kerja e. Wah, engko jam 10 iki aku arep apel. Arep apel nang ndi? Saiki Hidin Magelang niku swarga bumi. Wah, tempat wisata napa? Swarga bumi. Wah, ya aku tak le mau adus sing suwe ya sak jam sih ah. Tapi ketika nyun sewu adus arep Jumatan seperti ngalap cukup. Le ngalap cukup, ah, sak menit rampung. Nah, niku aqallul ghusli itu bisa dikatakan ngalap cukup. Sing penting gugur kewajibane. Ketika seseorang akan memandikan jenazah, kok hanya sekedar ngalap cukup, sing penting gugur kewajiban ngedusi jenazah, itu hanya cukup badannya diratakan dengan air. Paham ya? Nah, nek kiamat nek adus kadang suwi napa dangu? Dangu napa sekedar, Mas Dani? Wah, oleh Mas Dani. Nek ketok arep syuting, wah, le dandan yo le napa niku, nyun sewu? Le sisiran klimis Mas Dani niku. Ketok arep syuting kan, nyun sewu, ketinggal teng mriku. Kelihatan gimana? Nek arep syuting, wah, maneh tuh syuting kaya wenyanane niku le syuting teng Golep niku. Wah, karena cah mahasiswa, mahasiswi, mahasiswi ayu-ayu cah UMM on ya, Mas Romani, Mas Dani. Nah, cah wisuda UMM. Tapi nek le syuting, nyun sewu, teng desa, contoh le syuting wong gedhe pacul di syuting ya ora adus. Gitu, wong macul di syuting, syuting tentang keindahan alam. Wong macul iku ora di syuting, kadang le mangkat nyuting kadang ora raup barang. Tapi nek le nyuting, nyun sewu, waduh. Wah, iki aku arep nyuting ning pondok kono kae. Cah pondok kono mantenan e. Mesti ana santri-santri putri engko iki sing do ngombe manten. Wah, le dandan suwi, le adus suwi, le dandan suwi, le nganggo minyak wangi jatahe sak semprotane pitung semprotan. Lah, kok dadak ngenteni pitung semprotan napa, Mas Dani, Mas Roman? Nggih, nganu niku. Kersane kados tiyang tawaf ping 7. Padahal sunate ping 3 iki dadak ping 7. Nek kados tiyang tawaf. Ah, niku. Gek, nyun sewu, arep ketemu cewek le dandan ngantos, nyun sewu, apa wae sing biasanya ora dinggo dienggo. Nggih napa mboten? Biasane ngaji ora sisiran, seperti nganggo peci wis ketutupan ra sisiran. Tapi nek arep nyuting sing neng kono ketok ana cewek sing ayu-ayu, melenis-melenis, le dandan tenanan. Nah, mosok jenazah penghormatan terakhir sowan kali Gusti Allah, mosok kok, nyun sewu, sak trimo kok dicelupke ya, iki sembrono to. Jadi terus pundi? Oh, nyuceni jenazah kuwi kewajibane menghilangkan napa jenengane, kewajibane sing pertama ngalat cukup. Pokoknya ketika semua anggota badan kok sudah terkena air, udah diratakan dengan air, niku sampun cukup kewajibanipun. Fayakfi, sudah cukup kewajiban, nyun sewu, piyantun teng mriku memandikan jenazah sudah gugur, sudah terpenuhi. Tapi ketika kok pengen banget piye carane men sampurno, niku pun juga ada caranya. Mas Wid pernah nyucani jenazah? Dereng. Dereng. Pak Hari? Bapak Ibu tasih sugeng? Ibu enggak. Oh, dulu Pak Hari yang ikut nyucani. Saya ngurusin di rumah sakit. Oh gitu. Udah lama? Udah 3 tahun. 3 tahun, oh, baru nih. Yes. 1000 harinya kapan? Sudah? Sudah. Oh sudah. Mas, anu, Bapak udah ada lama? 3 tahun. 3 tahun. Sudah 1000 harian? Sudah? Belum. Belum. Oh, besok 1000 hari pulang? Enggak. Nah, 1000 harinya besok di sini aja ya. Jadi bilang aja sama Mas Roman. Mas Roman, saya pengen acara daripada saya pulang ke Lampung, saya pengen tahlil bersama sama teman-teman Majelis Ngopi Noti. Ya, cukup di sini aja. Nggak usah bawa apa-apa. Ngerepotke. Gini apa ya? Tapi ketika kalau pengen sedekah kopi, kalau pengen sedekah kopi, pengen sedekah kopi kali rokok, kagem rencang-rencang Majelis Ngopi Noti, niat kawula ganjarane kagem bapak mboten napa-napa. Dibungkus. Paham nggih? Ning yo aja dibungkus Mas Dani. Lelek nyun sewu kopine. Delalah, wah, wong Lampung iki biasanya kan kopine akeh. Mosok dikek go sak gelas kopi mateng, ya aku pengen sing isih bubukan. Ya aja ngono Mas Dani. Nggih Mas Dani, Mas Roman ya. Mas Roman wis akeh kopi ya Dani. Nah, maksudnya ketika pokoknya teman-teman aja saya walaupun di mungkin jenengan-jenengan di kampungnya sudah ada adat istilahnya tahlil dan sebagainya, tetap di dalam ngawontenaken tahlilan dengan tetangga atau warga atau siapapun. Kok pengen bertambah? Wah, aku pengen tahlilan kali kanca-kanca majelis ngopi noti, bisa hadir di majelis ini atau jenengan saged nimbali kanca-kanca. Pun boten usah repot. Sing penting kopi pun. Cara mboten enten kopi gampil, keran akeh toya. Nggih mboten Mas Roman? Mas Roman nang guya-guyu tok iki ora nding iki ketoke ngantuk niki. Ngoten nggih. Tapi nek jenengan kok pengen niat nyun sewu, kenapa toh kok nyun sewu ada tahlilan, dadak ngumpul-ngumpul ke seperti itu? Itu hadis banyak. Bahkan ada yang salah satu sahabat matur dengan Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, bapak kula niku sampun sedo. Terus pundi menawi dalem sedekah ganjaranipun kagem bapak. Pareng mboten? Naam. Bu, boleh. Jadi ketika ada nyun sewu, orang-orang yang kadang mempunyai persepsi, mempunyai penggalih, kagungan ini itu dan sebagainya, oh, wis mati kok dadak dikirim tahlilan mulai kumpul-kumpul barang ya sudah tahlilan kuwi bid'ah. Yo bid'ah ge nek bid'ah mikir bid'ah dhewe iki ya wong bid'ah. Katanya bid'ah itu hal yang baru yang mana Kanjeng Nabi tidak nindani. Kalau nggak lih bid'ah, dhewe iki ya bid'ah. Nggih napa mboten? Oh, zaman Kanjeng Nabi piyantune dhuwur-dhuwur, ya dhewe pendek-pendek. Zaman Kanjeng Nabi ora ono sarung, dhewe nganggo sarung. Zaman Kanjeng Nabi nggak ada laptop, sekarang ngajinya pakai laptop. Zaman Kanjeng Nabi tidak ada handphone, sekarang kita hampir setiap orang mempunyai handphone. Zaman Kanjeng Nabi ora ono masker, saiki ono masker. Nggih napa mboten? Nah, zaman Kanjeng Nabi belum ada yang namanya pesawat. Zaman Kanjeng Nabi belum ada yang namanya mobil dan sebagainya. Nek pengen haji, ora usah numpak pesawat, numpak onto, nyewa saking Kebiraluka. Nggih napa mboten? Ngono kok dimasalahno, niku kadang kula heran. Bid'ah syirik, ziarah kubur diasani syirik. Syirik iku ketika nyun sewu kita ziarah kubur, ya toh? Mboten kok nyuwun kali Gusti Allah, ning nyuwune karo sing diziarahi. Contoh, ada kok nyun sewu, Mbah, nyun sewu Mbah, mangke dalu nomore medal pinten Mbah. Ya kuwi syirik nek ngono kuwi. Lho, kita ziarah itu apa toh? Azyaratu. Ziarah niku dadosaken nyun sewu tudzakirul maut. Dadosaken kita saged emut kalih bejah niku naminipun ziarah. Nah, napa kok dadakke mbak ziarah kalih para wali, kalih para kiai, kalih para ulama terus pundi? Kiai tahu itu ku ngalap berkah. Nggih napa mboten? Nyun sewu, apakah berkah niku masih ada ketika nyun sewu seseorang yang sudah meninggal, khususnya para wali? Ada. Ah, nyun sewu, nyun sewu, nyun sewu. Gus Dur sampun sedo. Berkahnya masih mengalir sampai sekarang tidak? Kita tidak usah bahas Gus Dur. Gus Dur udah waliullah. Nyuwun sewu. Makam di Magelang banyak tidak yang dibuat ziarah? Gitu nggih. Syekh Subakir. Nah, Syekh Subakir sampun sedo sudah berapa tahun yang lalu. Nyuwun sewu. Yang merasakan berkahnya sampai sekarang ada tidak? Ada. Ada. Contoh ingkang sadean. Nggih mboten? Ternyata orang yang meninggal saja coro kasarane lantaran nek Mbah Syekh Subakir orang di situ ternyata nyuwun sewu pikirane yo lancar. Otomatis memberi tambahan pemasukan bagi tukang parkir. Itu berkah tidak? Ngono diomong berkah gak enek. Lho, oleh berkah jarane ora oleh. Terus kita itu sowan para kiai, sowan para ulama, utawi sowan datang para wali ulama ingkang sampun sedo, itu bukan berarti kita minta terhadap orang yang diziarahi, tidak. Tapi kita nyuwune kali Gusti Allah biwasilah para wali, para ulama, para kiai ingkang sampun sedo. Kita tidak usah membahas tentang masalah rasa nggo dalil, gontok-gontokan kono duwe dalil, adewe tidak ora rampungi. Nggih napa mboten? Caranya bagaimana? Wis digalih mawon. Nah, sakniki nyuwun sewu. Kadang seseorang pengen ndak ketika punya orang tua, delalah orang tua sudah meninggal. Entah itu orang yang doyan tahlil, entah itu orang yang tidak doyan dengan yang namanya tahlil, pasti semuanya pengen mendoakan orang yang sudah meninggal, orang tua yang sudah meninggal, pengen didongake mesti kepenak ning kubur, syukur-syukur mlebu swarga. Nggih napa mboten? Lah nek didongake, kadang ada yang wong tuaku ki wis anu wis mati ning ora usah tahlilan. Jajal saiki nek ora gelem ditahlili, ora gelem didongake sing urip, saiki nek wong tuamu tak dongake ning kono mlebu neraka utawa ning kubur dibondemi karo malaikat gelem ora? Rata-rata piyantun niku nek didongake ngono kuwi anak putune didongak ambahe utawa ibu ingkang sedo didongake ngoten niku kira-kira putrane purun mboten? Mbah niku mboten purun tahlil utawi mboten sedaya mesti rata-rata mboten kersa didongake ingkang awal kados ngoten. Nah, garis bawahnya gimana? Didongake elek we ora gelem, didongake elek we ora gelem. Le mergo kuwatir nek dongane tekan to nggih otomatis. Lah apa meneh donga apik? Lah ngoten to nggih. Nah, ini kadang saya kira seperti itu. Ada yang punya persepsi tahlilan bid'ah, ziarah kubur syirik, yasinan gak oleh. Yasinan ora oleh, tahlilan jarene bid'ah, sholawatan bid'ah, nariyahan bid'ah. Itu yasinan tahlilan bid'ah. Padahal kabeh ditambahi an. Nggih napa mboten? Yasinan tambahi an mboten? Yasin, yasinan. Tahlil tambahi an tahlilan. Nggih napa mboten? Ah sakniki nek kabeh tambahi an ora oleh, ngopo dadak kathokan? Ngopo dadak sarungan? Wong kabeh tambahi an. Sarung itu kata kerja, sarungan kata sarung kata benda, sarungan kata kerja. Yasin benda, yasinan kata kerja. Ditambahi an kabeh ora ngopo dadak yasin, nopo dadak kathokan, nopo dadak dolak HP nopo dadak motoran. Nggih napa mboten? Inilah yang perlu kita gali bersama. Kita ngantos-antosan. Saniki nyuwun sewu. Naudzubillah tentang masalah keyakinan niku werni-werni nggih napa mboten? Makanya kula nyuwun tulung terhadap teman-teman khususnya Majelis Ngopi ini, ayolah kita ndak usah galih sing mriko-mriko ngene-ngene ini, sepenting wis aku nderek pokoke islame aku iku nderek islame para wali-wali terdahulu. Aku arep ora melu ustaz-ustaz sing anyar-anyar. Ngoten mboten? Karena Islam berada di Indonesia, Islam berada di tanah Jawa niku berkahe para wali. Nggih napa mboten? Apalagi nyun sewu kiyambak gesange teng Magelang sing wong Magelang. Gesange teng Magelang, Magelang iku tak pakune tanah Jawa, pusarnya lho darani nopo. Jenengan menawi tindak Syekh Subakir, di situ kan ada menara kecil itu gitu. Niku pakune Syekh Subakir nancepke teng mriku darani nopo. Istimewa mboten? Lha mensiarkan agama Islam teng tanah Jawa Syekh Subakir. Mugi-mugi berkah Syekh Subakir kiambak termasuk. Muga-muga ora ketang asal sepinten, muga-muga asal berkah. Allahumma amin. Wa akmalu utawi luwih sampurna sampurnane ghusl. Wa akmalu utawi luwih sampurna sampurnane ghusl. Ghusl iku ngedusi. Iku ai ghasala ya. Iku ai ghasala yen to ngedusi sapa, oh saya ghasila. Iku ayah ghasila yen to ngedusi sapa ghasil, ngedusi sawataihi ing ala lorone mayit. Lebih sampurna-sampurnane kiambak pengen sempurna le ngedusi wa ayuzila lan yen to ngilangi sapa ghasil, ngilangi al-qadhara ing kotorane utawa ing regete kotoran-kotoran min angfihi saking irunge mayit. Wa ayyuwaddi'ahu lan yen to mudoni tembung saking wudu. Wa ayyuwaddi'ahu lan yen to mudoni sapa ghasil ing mayit. Wa ayyadullaka leres Mas Roman. Wa ayat luka. Wa ay? Wa ayat luka. Oh ya Allah, ono aneh kok ya. Wa ayat luka. Luka, ya bener ya Allah. Wa ayat luka, ya bener astagfirullah. Wa ayat luka lan yen to ngosoki sapa ghasil wa ayat luka lan yen to ngosoki sapa ghasil, ngosoki badanahu ing badane mayit, dikosok bis sapa sin. Oh, soto sito sideri Mas. Hah? Angge bukan sot ini. Sin, huruf sin to Mas? Nggih. Bisideri kelawan godhong widoro. Nggih. Ling ngedusi nganggo napa Mas? Godhong widoro. Godhong widoro sakniki tasih enten mboten? Daun bidara. Jarang ya. Wa ayasubalan yen to ngesoki sapa man ajeng di ayasubakenging ayusibangge kenging ngesokaken sapa man nek ajeng ken berarti yusibah. Wa ayusibalan yen to ngesokaken sapa man ngesokaken almaa ing banyu disokaken alaihi ing atase mayit oleh ngesokaken mau salatan kelawan kaping telu. Ketika kiambak nyun sewu pengin sampurna anggenipun ngedusi jenazah, memandikan mayit, kalau hanya sekedar untuk ngalap cekap kemawon, hanya sebatas gugur kewajibane, iku awake mayit cukup diratani nganggo banyu, atau badannya si mayit cukup diratakan dengan air. Tapi ketika kita kok pengen banget le ngedusi ku bener-bener sempurna, ingkang pertama ayyaghsila sawataihi. Napa niku? Nah, niki ayyaghsila niku sawataihi itu olorone. Olorone apa to? Kubul kalih dubur. Kubul kalih dubure dikumbah. Nah, dubure carane pripun, Mas Rohman? Lihat, Mas. Ini kan dubur. Setiap seseorang yang sudah meninggal itu pasti di sekelilingnya ini pasti ada yang namanya kotoran. Kecuali 3 hari 3 hari boten maem. Kalau misalnya dalam cucian jenazah itu sama sekali di sekelilingnya ini tidak ada kotorannya. Kenapa? Karena memang tidak makan, hanya minum. Nah, otomatis 3 hari tidak makan, kira-kira nang jerone weteng enten kotorannya mboten? Nah, 3 hari tidak makan itu jenazah. Hanya sekedar minum. Nah, berarti nek minum hanya keluar dari kubul atau alat vital kan ngoten. Nah, ketika kita kok pengen sempurna, nyuwun sewu. Kubule Mas Dani kubul. Terus kubul Mas Dani? Kubul nih. Keras kubul Mas Dani? Pak Hari terus kubul mboten? Kubul. Alat kelamin. Alat kelaminnya dicuci. Ghusl kan cuci, Mas. Paham nggih? Dikumbah, dibasuh. Dibasuh berarti dibasuhnya apa? Paham nggih? Dibasuh ngantos resik. Sekintene teng riku pun mboten wonten najis. Syukur-syukur enten kudale ya diresiki. Ning aja tenanan, walaupun toh itu sudah menjadi mayit, kok ki mbak le ngosoki tenan sampai nyuwun sewu dumeh wis mati, wis dadi mayit, le ngosoki tenan, disikati barang, ya aja, ndak boleh seperti itu. Paham nggih? Wah, iku kotoran tak sikati men resik, men wangi, aja, ndak boleh. Paham? Kubul, ah, menawi dubur, anus. Anusnya dibersihkan. Carane pripun? Menawi pas posisi ngeten iki to, terlentang niku ditekan dari belakang. Carane pripun? Sewu. Jempol kita atau ini kita penek tenggen napa niku wau? Pusar dipenek, terus tangan kita yang sebelah di bawah ditekan. Kenapa kok ditekan? Ini ditekan, atas ditekan, bawah ditekan supaya kotorannya keluar. Kok delalah dereng medal? Nyuwun sewu, dilotheki. Napa? Dilotheki dubure niku, dilotheki, disogo. Caranya terus pundi? Orang yang memandikan jenazah itu juga dianjurkan untuk memakai sapu tangan atau kaos tangan. Kaos tangan yang terus pundi itu loh, yang plastik itu loh, kayak di rumah sakit itu loh. Itu pakai itu. Mas Irwan nggih, kok delalah nyuwun sewu baik ya Mbak utawa sedereke wonten ingkang sedo, ayo tetep kudu bisa. Oh, no kok. Ngoten nggih. Saged mboten kinten-kinten? Jijik mboten ngresiki ngono kuwi? Insyaallah mboten. Kula wone nggih jijik estune. Walah lah ngerti ngono wis. Tapi ya Allah malaikat niku Allah kepeksa. Lho, sakniki nyuwun sewu wonten tiyang, semisal wonten tiyang pejah gitu. Mosok, "Pak Yai, nderek estu nggih panjenengan ingkang nyuceni." Mosok jawabane ki apa? "Wah, di ngapura aku ki jijikan." Kan yang sini-sini. "Di ngapura aku ora wani, di ngapura aku wedi, di ngapunten dalem kok ajrih, di ngapunten dalem menawi semerep mayit, semerep dalem." Oh. Ngisi-sini mboten. Santri ya kaya ngono. Dasare ngoten. Santri kudune entengan. Jenengan kula niku mboten santri ya, Pak. Jenengan yo santri, Mas. Ngaji teng mriki jenengan yo santri. Walaupun nglaju pun Mas aja sapondok santri kalong. Santri kalong niku nglaju. Niku jenengan santri kalong. Wis alhamdulillah daripada gelem ngaji. Nggih napa mboten? Ora ketang le ngaji wis umure 40 munggah, 50 munggah, wis alhamdulillah daripada mboten. Nggih napa mboten? Daripada ora ngaji, Mas Dani to. Nggih. Wa ayyuzila al-qadhara min anfihi. Setelah kotoran ataupun nyuwun sewu dua nyuwun sewu kubul dan dubur tadi sudah dibersihkan, nyuwun sewu kotoran yang ada di hidung niku dipun icali. Wa ayyuzila. al-qadara min anfihi. Tuh, ana irung niku enten kotorane? Pasti ada. Pasti ada. Walaupun toh hanya sedikit, enten mboten kira-kira? Pasti ada. Ayo, sapa ngerti, delala sing sedo niku gak dereke sedo, delala pas pilek. Ale mak le sedo pas kucing delala mboten enten. Nah, pas pilek, ah, otomatis yang jerone enten kotorane. Ngene mboten? Makane wa ayyuzila al-qadara min anfi, irunge hidunge dibersihkan. Wa ayyuwaddi'aha niku kantun nggih. Ingkang kantun wa ayyadluka badanahu bisidri wa ayyusiba alma'a alaihi talatan. Nggih. Anggenipun ngosoki niku ngagem daun bidara. Nek sakniki kangelan, lajeng ngagem napa? Gampil sabun. Menawi boten sabun, sakniki gampil melih. Enten namine sabun cair. Nggih napa mboten? Zaman mbah-mbah iki mbak dereng enten sampo. Sabune sabun deterjen. Nggih napa mboten? Menawi mboten sedaya sabun deterjen, ngagem sabun kotak ijo niku oleh ngarani sabun tentara. Super busa. Nggih, super busa. Nah, carane pripun? Nah, disamponi terus ngagem badannya pakai sabun. Diresiki ngoten niku. Nah, sakniki ajeng ngagem pados daun bidara ya angel. Angel mboten sakniki? Ya ada, tapi pun elek. Karena zaman dulu belum ada sabun, oh, pabrik belum dibangun, panganane wis kimpul. Nah, mila nyuwun sewu. Sakniki pun enten sabun, mila sakniki ngagem sabun dan make sampo. Terus anggenipun ngosoki niku diulang-ulang ngantos 3 kali. Kenapa kok 3 kali? Itu tembung sunnah. Kados denten kiyambak wudu niku kan disunahke ngantos 3 kali. Anggenipun napa basuh muka nggih 3 kali gitu. Kaki nggih 3 kali, astane 3 kali, kuping nggih 3 kali, bahkan ngisup hidung, pokoknya semua disunahkan untuk 3 kali. Bojowe disunahke ping 3, Mas. Gitu. Nah, Mas Pak Hari guyan hujan-hujan dengan bojowe. Sak sampunipun sampun ketinggal bener-bener udah sampurna, kadang kita nyun sewu, kadang nyun piantun ingkang nyuceni niku kadang sok tidak tahu antara air yang sudah kita sucikan gitu. Wa ayyusiba al-ma'a alaihi thalathan niku le ngesoki no, Mas, ngesokaken toyo, le ngesoki, bahasane Mas Anwar bukan ngesoki, menuangkan, napa, menuangkan air. Wa ayyusiba al-ma'a alaihi thalathan, menuangkan airnya itu sampai 3 kali. Kados tenten ya, Pak, wudu kan semua yang anggota badan kita disunahkan sampai 3 kali le ngosoki, nggih mboten? Nah, nyuceni jenazah pun anggenipun nuwangaken toya niku nggih kaping 3. Tapi ingat, ketika kita basuh niku kadang sok nyun sewu, tiang ketika nyun sewu mboten jeli niku ngandhap, biasanya kan nyun jenengan ngagem meja, teng sampinge meja enten namine baskom utawi gentong. Nah, kita kadang ndak tahu kecipratan toyo sing damel nyuceni jenazah. Kadang-kadang ndak seperti itu. Gitu nih. Nah, cara terus pundi? Carane kiambak kok delalah memang tidak ada selang atau keran, ya sewu, kita nyisahkan air dipun paringi teng gentong utawi teng baskom, disisahke ning ampun ngantos cedhek kali jenazahe. Supados napa? Air yang kita sisihkan tadi supaya tidak terkena percikan air dari habis nyuceni jenazah. Paham? Langkung sekecone ngagem. Yang buat nuang terakhir itu ngagem selang. Sekitar mboten ngagem selang. Nah, niku sampurna. Paham nggih? Nah, terus sak sampun pun sempurna, pun ketingal suci, pun disoki toya kaping 3, dituangkan air sampai 3 kali, lajeng disunahken mudhoni. Wudu iku wajib hukume. Tapi nek mudhoni jenazah iku hukume sunnah. Paham nggih? Nah, terus kemarin ada yang bertanya, bagaimana ketika ada orang meninggal, kok ada orang non muslim yang ikut memandikan jenazah? Bagaimana? Tidak apa-apa. Paham nggih? Ketika ada orang yang ikut memandikan jenazah kok non muslim, mboten napa-napa. Paham nggih? Nah, timur, ada orang yang ikut memandikan jenazah. Tinggal disebutkan walau kana kafiron au ghairu mukallafin. Walaupun toh itu orang kafir, namun kafir kan ketok kasar toh nggih. Di bahasanya ki apa terus seperti non muslim. Walaupun toh itu orang non muslim ataupun piyantun ingkang dereng mukallaf. Dereng mukallaf niku sinten? Beratos wa au ghairu mukallafin, beratos sinten? Dereng berakal, dereng balig, niku nggih pareng-pareng mawon derek memandikan jenazah. Paham nggih? Nah, niki kita udah, kalau ingin yang tanglet, terus pundi bagaimana caranya hukumnya memandikan jenazah ketika ada orang non muslim mengikuti memandikan jenazah, boleh atau tidak? Boleh. Paham nggih? Diperbolehkan. Makanya saya aturaken mudoni itu hukume sunnah. Wudu iku hukume wajib. Kadang ada juga, mungkin ada juga yang bertanya, bahkan saya pun juga pernah diprotes ketika ada salah satu dari warga atau jamaah kami ada yang meninggal, kebetulan itu yang meninggal ibu-ibu. Nah, di situ piantun qobil musibah pasrah bokokan kali kula. Nah, dalam karena itu ibu-ibu ingkang kapurih nyuceni niku ibu karena warga niku delalah teng mriku putrane mboten wonten sami teng mriki, teng luar Jawa sedaya. Nah, ingkang teng mriki atase alit-alit. Nah, ibu-ibu dalem aturi monggo ibu-ibu sami jenazah. Lah terus ingkang mudoni dalem mudoni jenazah ini. Setelah selesai mewudukan jenazah, ada salah satu ibu-ibu yang sewu, karena kebetulan beliaunya itu berbeda dengan kita keyakinannya. Saya dikomplain, lapor, Pak. Nah, terus itu gimana itu? Jenazahnya kok yang mewudukan kok Pak Yai? Ya batal nanti dong, gimana? Saya bilang menawi jenazah batal nggih pun jenazah kapure kudu piyambak lho. Yang namanya batal itu ketika sama-sama hidup. Menawi sampun meninggal nggih mboten batal. Nggih napa mboten? Ketika masih hidup batal karena bukan mahram. Tapi ketika sudah meninggal niku mboten batal. Nek batal ya kesel to. Lah sakniki nyuwun sewu, sing nyuceni mahrame. Sing nyuceni kadang ibu-ibu bukan mahramnya. Gitu nggih. Tapi nyuwun sewu, kadang sing mudoni orang yang niku mungkin dipercaya. Nek cara sing mudoni wong liya kok nganggep batal wudune, mangkih padahal nyuwun sewu yang mengkafani itu rata-rata mesti Pak Mudin, Pak Kaum, padahal Pak Mudin karo Pak Kaum mesti rata-rata nyuwun sewu mboten tunggale jenazah. Nggih mboten? Mesti orang lain kebanyakan. Nah, padahal orang yang mengkafani niku sedikit banyaknya pasti menyenggol kulitnya tidak, bersentuhan dengan kulit tidak. Ayo nyuwun sewu nek cara. Batal tukang ngafalin ini rampung-rampung, batal wudu meneh, batal wudu meneh. Ayo wis tukang mayit kan wudu dhewe. Kapan lemlep? Nah, bila meninggal nggih. Makanya kita inilah berkah daripada kita ngaji, hikmah daripada kita ngaji, tahu tentang bagaimana caranya. Oh, ternyata ngene-ngene gitu carane ngedusi jenazah. Sing bener-bener secara fikih seperti ini toh. Secara Imam Syafi'i itu seperti ini toh. Nah, kiamat dados ngertos toh. Yang kemarin tidak tahu, alhamdulillah jadi tahu. Allahumma amin. Bon mugi-mugi manfaat barokah fid wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yai, misalkan.